Jane urip tanggoan kudune lak ya sing rukun cekno uripe tentrem. Tapi gak ngono ambek Sutrisno, warga Kuadungan Kabupaten Ngawi. Dhek malah nyolong mas-masane ambek ATM tanggane, terus saldo ATM iku dikuras resik. Kelakuane kesingkap sak marine korban repot nang polisi. Oh ala Tris, lak ngene lak ya isin si Tris. Sutrisno, warga Desa Pojok, Kecamatan Kuadungan, Kabupaten Ngawi, gak iso ngeles maneh. Rekaman CCTV ATM iki dadi bukti tepa EDM bobol ATM Sudarti, mbak wedok umur 28 tahun sing sik tanggane dhewe. Lah kartu ATM iku dicolong tepa Sudarti gak nang omahe. Wong lanang umur 51 tahun iki gak kangelan nguras saldo ATM korban, polahe nang kartu ATM iku ana catetan nomor PIN. Pelaku nggasak dhuwit totale Rp2.800.000. Lah saliyane ATM, Sutrisno yo nyikat mas-masane korban. Kasat Reskrim Polres Ngawi, AKP Aris Gunadi ngomong, aksine pelaku kesingkap sak marine korban repot nang polisi. Kaitane korban ape njupuk dhuwit nganggo buku tabungan, polahe ATM ilang. Lapas tutup bank, korban kaget ngeruwi nek saldone wis entek. Sangu rekaman CCTV ATM, polisi kasil ngelempit Sutrisno tepake santai nang omahe tanggal 6 Januari kepungkur. Barang bukti rupa kartu ATM karo mas-masane melok diamano teko omahe korban. Saiki, Sutrisno ditahan nama Polres Ngawi. Dia dijerat pasal 477 KUHP anyar bab pencurian dengan pemberatan. Inciman hukumane 7 tahun dibui. Itah Wayu, CTV.